Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera selalu buat kita semua. Salam saudara, salam satu udara. Fil alamin innaka hamidun majid. Seluruh makhluk hidup di dunia ini adalah saudara. Wes kuwi ilmu cak sing tanggo yang yo. Piye ngger wis ngupload porong. Ndang gawe video ngger. Ndang upload apapun kontennya, kehidupan sehari-hari, ada sesuatu di video di video enggak, jadi kena tinggal dokumentasi diupload di YouTube. Kenapa kok sarane Caksin kon ngupload di YouTube? Ngono mbok tekan yang memori 6 tok iku ngebek memori 6 gak muat nggih. Ndang upload apa diupload sarana langsung upload nang YouTube ya, langsung upload ayo apapun, berapa menit, berapa detik, berapa jam, upload aja wis to nggak yo. Jadi sawaya-waya awake dhewe butuh ndelok video, kangen video, langsung ndelok nang YouTube. Upama sampean foto 6 tanggam warengem pengen ndelok bisa ndelok nang YouTube ya, selama YouTube cek baik-baik saja, ora diblokir, ora kena apa-apa ngono nggih yo. Tapi nek gawe akun dieling-eling nggih, akune jenenge apa, engko sandine seneng kono padakno ae nggih yo. Sing penting kuwi dieling-eling. Suatu saat YouTube pemilang berarti ije eling akune jenenge sapa, mbok ketik nang kono langsung temu nggih. Wis to ngupload gawe video sakake nggih, dagake diupload nggih. Wis iki kuncine tak buka. Ya ora usah ning ngrungokno wong sing dodolan kelas nggih. Wong dodolan kelas ini wis kono fungsine golek duit ya ta, apa neh dipasang tarif langganan. Alah. Wis ilmune Caksin iki lho ndang ngupload video, ndang gawe video diupload nang iki nang YouTube nggih. Wis to. Ora usah kuwatir, mbok simpen nang memori, ilang nganggur percuma, ora sedeng memori 6. Kalau ndang nganggo memorine YouTube ae yo. Gawe video diupload, gawe video apa foto diupload. Pengen ora dadi publik gampang ger, dadane pribadi ger. Nek pengen ora didelok wong-wong ngono. Nek pengen didelok wong los ibaratnya yo diupload nang publik. Terus umpama engko nek sing pengen ngerti link tok sak kanca-kanca tok diupload nang sing bagian nomor 2, orang yang mengetahui linknya kan. Jadi wong liya sing ora roh linknya ya gak iso ndelok ngger apa mbak upload nang pribadi nem dhewe ngono ngger ya. Penak to, wis penak kowe tero Caksin ae rasa terus sapa-sapa. Iki tak buka biak ngger kuncine ngono. Apa memori paling besar ya nang YouTube iki. Gawe video upload. Mulane Caksin iki gawe video ya wis ora hitungan ya, selagi masih bisa apapun yang terjadi gawe video upload. Lah nek orang duwe paketan ngopi nang warung sing ana wifi-ne ndelok wifi sedelok upload ngono beres. Jadi ngono video sing wis bar upload nang galeri kan ijek kesimpen, langsung hapus ae. Engko dadi gak ngebek memori. Oke ger, langsung upload nang kono. Wis ka-upload nang YouTube ae sisa delok nang kono ger. Bilang kok sing kok galeri wis mbok hapus. Kan iki jek enak berkase. Engko sebelah galeri iki pencet, kan baru hapus kan video yang telah dihapus. Lah engko sebelah pencet iki gambar oplah ya, gambar galeri sebelah iki sing baru hapus. Engko enak kan itemen yang kono kuwi ilange kan 30 hari lagi ilang. Lah sak orang 30 dino ndagake dipencet klik. Lah yang baru saja Anda hapus kan nang kono ana. Jana video akeh nang kono hapus, klik hapus wis resik kabeh nggih. Dadi orang ngebek-ngebek memori 6. Oke nggih, iki tips dari Caksin. Nek memori HP 6 cilik pengen duwe memori gede, langsung upload nang YouTube pemain. Gak iso gawe YouTube piye carane, wis moro nang ngene Caksin kene ngopi nang ngene Caksin. Gratis tak gawe nang ngger. Carane tak warai wis los ya ora. Aku ora dodol kelas ngger. Aku marai ben padha kreatif kabeh wong ngono. Timbang mbok simpen no HP 6 ya to. Kuwi terbatas ngger.
memori terbatas. Kalau ndak gage diupload nang YouTube ae ngono ya wes. Ora usah pelit-pelitan, ora usah dodol-dodol kelasan, ora usah nganggo langganan lah padahal wong tipis ae. Sing percaya karo Cak Sin monggo, sing ora percaya karo Cak Sin monggo. Cak Sin wis omongane sing gedebos, anggap ae cangkeme Cak Sin silit pitik, metu ndok ya digoreng nggo lawah, metu telek dibuak nang sawah ya dadi rabuk ya nggih. Dadi telek karo ndok kuwi manfaate padha gedene nggih ya. Wes apa neh? Wes kuwi siji pesenku ndangge video upload nang YouTube. Ora usah mbok simpen nang memori HP wis percuma kowe ora bakalan duwe apa kenangan-kenangan akeh. Iki kesempatan, Ger. Jangan lewatkan yang kedua kalinya, oke? Wis tau penak-penak. Lang videoku sing 5 tahun yang lalu tak simpen nang YouTube ya jek pas ngombe nang sawah tak golek kan jare Cak Sin tak ketek nang metu iki Cak Sin iki parene sawah ternyata ejek lha kuwi sawah-sawah iso mbok download nggih angger mbok pengaturane mbok tekan yang publik iso mbok download iso mbok delok sawah-sawah ya iso mbok unggah sawah-sawah mbok tambahi video 6 sithik-sithik dadi sing angel ki gawe kontene ngger karena download ngupload gampang yang terpenting itu kesehari aktivitas sehari-hari kita dokumentasi, kita video ya toh langsung upload nang YouTube ngono ya. Carane nyekel kamera piye Cak Sin? Carane nyekel kamera rene tak tudoi. Rene pengen belajar dolan kene Cak Sin kok tak gaweno apa merono ngomeh Cak Sin nang dodol kene wis gak apa-apa wis to. Gratis ora sampe kaya apa-apa aku penak lah. Ora usah sungkan-sungkan curhat karo Cak Sin wis to tak gaweno. Percaya aku monggo, ora percaya monggo penak. Daripada orang duwe kenang-kenangan, jenenge duwe anak cilik dadi nganten. Padha di nganten iso digawe video. Engko diupload nang YouTube dhewe iso didelok sawayah-wayah. Engko duwe rekono pengen ngerti, oh iki lho videone enak. Lah nek kowe gawe video nganten mulai awal sampai bar iku memori nem gak cukup nggih. Lah kuwi digawe 30 menit mbok upload nang YouTube. Walah mbok kiamat kurang rong dino ya gak ngebeki nggih. Lah tapi nek lampu upload mbok simpen nang memori HP 6 tok, ora mbok upload nang YouTube. Walah terbatas. Ngono nggih ya. Saran dari Cak Sin mudah-mudahan bisa menjadi wawasan, menjadi pengalaman. Aku petak dokumentasi cah jarene Cak Sin ngene-ngene wis anake lair klocot kan pengen duwe kenang-kenangan lho jenenge wong tua pengen roh gambare kalau zaman semono sampeyan anake gede lho iki lho nduk iki lho le gambaran biyen iki lho le video nembe biyen lho penak nek langsung mbok upload nang YouTube tapi nek mbok upload nang orang mbok upload mbok simpen nang memori tok percuma nggih wis tau upload nang YouTube engko nek pengen gak didelok wong liya digawe privasi digawe pribadi jadi wong liya gak iso ndelok sing ndelok sing ngerti linge tok ngono jadi saiki dikai kemudahan ono kamera ono aplikasi YouTube dan sebagainya mari kita manfaatkan lakukanlah sesuatu mulai dari apa yang ada sebab apa yang ada sudah cukup untuk memulai mulane nggawe kadang kala aku nggawe video iki ora tak kai swara-swara iki gak soalnya aku ki wis awang-awangen ngomong ngger ora tau dirungono ora diapano butahe ndelok ya wis ben sampai bar ndelok sampai bar ya paham iki apa to lha nek ndeloke mek sak trit di-skip ya wis ya ora paham dari awal sampai akhir. Kalau yang mau mengikuti dari awal sampai akhir, melihat dari awal sampai akhir pasti tahu oh Cak Sin ini seperti ini gitu. Aku ngono ngger anggar ndelok video ngene wong sing kirane
iso dimanfaatno, iso kena dienggo pengalaman awake dhewe, tak delok sampe bar kan ngono. Tak delok sampe bar, engko kadang kala ya tak sare ngomongane iki piye. Sing apik dienggo. Oke, Nger. Ngene iki awal mula aku suwi nger pengen dan ngonten-ngonten iki saya suwe. Nek iso ki wong sak kampung iki dadi konten kreator kabeh. Delalah ngersane ngalah sing diwarai yo awang-awangan ngupload, awang-awangan nge video. Tapi nek rasan-rasan kok yo ora awang-awangan wis gumun. Asline wong kuwi apa ya? Mbah aku yo gak iso ngarani piye to piye. Padahal modal kamera di aktifno ceklik ngono tok ngobrol apa, masak apa, mbah-mbah apa, wis iso kan. Langsung diunggah nang YouTube. Nek ndek paketan yo golek wifi gratisan, saiki wifi gratisan yo akeh. Ngono nger. Ngecomo sing gede bose dari Casin, nang aneh salah katanya Casin, minta maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih yang sudah subscribe, mudah-mudahan amal panjenengan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan amalan yang setimpal. Jazakumullah hasan wa jazakumullah khairan katsira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.